ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula caosi wedal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedhap. Nggih, nggih. Monggo Mbah Ladikun menika lenggah. Nggih. Nyuwun sewu Mas Ayo. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sukses selalu Mas Ayo tampil wonten Sumoroto. Amin, nggih. Kaston jenengan ki wonten pulute to, Mas? Lah napa? Ya kok wayange belas ora keter niku. Lah nggih. Mbah nuwun Bapak. Rumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman menika ugi mekaten. Nggih. Alus trampil pramila mugi-mugi menika murakabi dhateng Mas Cahyo. Amin ya rabbal alamin. Sembah. Nuwun sewu Mas Cahyo, ing mriki kula mboten matur dangu. Namung kula ndamel dandang kula nggih menika wedine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Nggih. Sugeng dalu Mayano. Nggih. Nggih. Gebyaripun acara puniki laras ngenyo memetri budaya Jawa endah Jono kang budi luhur ya iku mah ambeku tami mangesti mring kawasa tatak sarta tanggo rasanira ikasno manunggaling bangsa utuh NKRI dipun terusaken Parang Sinom. Oh iya. Dumateng Bakesti cakepanipun amenangi jamanipun. Saking Srepak rumiyin, monggo. Nggih. Monggo. Monggo. Jangan
Mas Andi TV pinarak panggung Mbak Lucy kalian Mas Lindro. Sugeng dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Mas Andi TB sehat ya Mas? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan pikantuk sehat walafiat Bu Cangik, Bu Limbu. Alhamdulillah. Luar biasa malam ini. Pripun Mas TB? Sumarata Ponorogo luar biasa, wayangan dalam rangka nonton bareng Indonesia lawan Irak. Lho kleru ngawur ae. Festival nggih Pak nggih. Festival Budaya Mataraman. Festival Budaya Mataraman niki kebenaran diadakan oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur sesarengan kalian sinergitas DPRD Provinsi Jawa Timur mapan wonten Ponorogo ten Pasar Sumarata. Betul leres. Wah niki pas. Piye Mas? Ngendikane Pak Giri Sancoko, Pak Bupati bahwa perekonomian di Ponorogo itu mengalami kenaikan 6-7%. Yang hebat boten namung niku lho Mas. Pripun? Salah satu kabupaten yang bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi itu hanya di Kabupaten Ponorogo. Kabupaten Ponorogo. Luar biasa. Biasa Ponorogo saiki wis ra ana komplek Mas. Alhamdulillah. Saya sangat. Nggih, mergi saniki zamane online, Pak. Wis regane cetok. Wis ngawur niki saya ngawur, Mas saya ngelem ning ngeblekne lek kuwi. Mboten niku naman penyakit masyarakat, Pak niku. Pekat Ponorogo pancen hebat luar biasa. Perekonomian tumbuh dengan pesat, dengan melejit dengan di bawah kepemimpinan Bapak Bupati. Napa meneh niki sewanteng Pasar Sumarata. Nyuwun sewu jenengan nek dereng diarani teko ning Sumarata niku nek dereng jenengan mampir teng gone Cakruk Druwo, Pak. Napa? Cakruk Druwo niki gene Mbah Galung premane Ponorogo gedhe dhuwur niki. Masya Allah ngoten nggih. Jajananipun komplit ana. Eneng jenang Ponorogo asli, cucur, getuk golan ana. Terus bolmu. Apa kuwi? Bolmu iki apa to, Be? Jenengan ngerti roti cilik mboten to, Pak? Roti cilik niku lho. Bolu. Luwi Jakarta nek Ponorogo niki mu. Dadi terus gue bolmu bolku. BTB Mas yo Jakarta, Mas yo Ponorogo iki nek bolu ya bolu. Lu gak pernah ke Jakarta sih. Makanya gak bisa ngomong Betawi. Lo emang asli Jakarta. Main dong ke Jakarta sama Pak Cahye. Waduh. Cahyo. Niku jadi Pak. Oh, cara Betawi. Nggih, Betawi niku jadi Emang lo asli Jakarta? Gue sebetulnya Jakarta, Pak. Jakartanya mana? Tanah Abang. Wilayah ya Abang ya Abang. Jadi Pak. Oh. Tanah Abang. Ye, Tanah Abang. Lo sekarang kok di Jawa? Gue aslinya di Jakarta lama, Pak. Kok pulang ke Jawa? Iya, atlet di sana gue bukan dagelan. Atlet apa? Atlet karate,
pencak silit. Pencak silat. Ah niku dadi Pak. Ah ya ora kabeh dingonokke kuwi kleru kuwi. Nek pencak silat nggih pencak silat ya Mas. Iya, pencak silat di sana. Terus gue tinggal di Jawa di Tuban sama siapa? Sama kakek sama adik gue Pak. Oh bapak ibu nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap. Iya nyokap sama bokap di Jakarta sekarang. Oh sekarang alhamdulillah bisa silaturahmi di sini. Alhamdulillah. Wah niki luar biasa. Sampeyan teko kene arep maringi apa Mas? Ya paling ndak iki memberi contoh napa niki paling donga ya Pak Yoyo. Leres. Wong yang pertama niku donga niku. Leres muga-muga warga Ponorogo diparingi sehat, diparingi panjang yuswa, nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga panjang umur. Amin. Tuku mewah ning dhuwur tampah kabeh penonton saya barokah amin Allahumma. Amin. Nah ngene iki lho, yo kowe ngapa? Lho ndongakno parian utawa pantun Pak Yoyo nyuwun sewu pamit panjenengan. Pantun. Kula. Nggih. Nggih, siap, nggih. Teng Kutha Solo dinane Jemuah, kabeh warga masyarakat Ponorogo mugi-mugi tansah berkah barokah. Amin. Oh, kena kanggo contoh. Awakmu genten kon napa? Parian. Parian apa? Pantun kaya aku mau to, nandur klapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga sangsaya makmur. Tak uruse sik. Nyuwun sewu. Nandur klapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga tambah makmur. Niki cara ngaten niki ndongakno bener napa salah? Lho, nek kanggene kula nggih bener. Sing ngomong bener sapa? Lho, upamane jenengan nyalahke dasare napa kok nyalahke? Ora ana critane ndonga kok gawe pantun niku alim ulama kiai kurang menganjurkan. Lho, Ndonga gawe pantun niku malaikat nyatete bingung. kok iso? Lho, saniki jenengan ndonga gawe pantun. Imam ning masjid napa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Saiki Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul audu biro binas iki salat bare jam piro? Donga niku sing biasa sing bloko suto masyarakat teng mriki paham. Oh, contone pripun umpamane nek jenengan? Dongane niki nggih mugi-mugi sedaya warga Ponorogo insyaallah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Adoh saka bilahe cedak rejeki gampang anggone golek sandang papan lan pangan ayem tentrem. Donga gawe pantun. Lah sing kula ben indah ngono ya. Lah cacakane niku wonten Pak. Oh, kapan ngoten nggih. Nggih. Tadi donga iki kudu nganggo pantun ora entuk. Ora entuk. Tapi ya paling bahagia iki kaya panjenenganipun Mas Dalang Mas Yoyok Mas. Nyambut gawe iki nek ditunggani karo garwane iki saya barokah cara keluargane sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih mboten Pak. Nggih leres. Seorang pemimpin yang patut kita apresiasi hanya beliau. Seorang dalang pada malam hari ini pagelaran pimpinannya ya Pak Cahyo Pak Yoyo iki. Nah, kuwi rungokno iki. Gawean sing paling abot ya Pak Yoyo nggih to Mas. Leres nggih. Dalang ini apa? Gaweane abot. Dalang abot. Abot sing ngomong dalang abot sapa awakku rene. Dalang karek dok. 80 yuta. Karek 100 yuta abote kon ndi? Sing aku sing protes. Sing jenenge dalang kuwi wit saka sirah nganti tekan ngisor kabeh kerja lho Mas. Iki mikir, mripat nyawang wayang. Nggih. Iki ambekan nggih nirung terus lambe omong sawengi utuh, suluk sawengi utuh. Nyuwun sewu kabeh mikir mripat ngawasi. Tukang kendang apa ora ngawasi? Tukang kendang itu mboten ngawasi ngiringi wayang, bleset Pak. Lho mboten niku tok tangan kula sawengi ngobahke wayang sabetan niku ya rekoso. Lah tukang gendher napa mboten obah tangane? Lah niki sing beda. Napa? Kula niki njejak keprak sawengi utuh, jajek-jajek yang nganti kleru lek njejak iso malah iki cilaka. Lah tukang jaipong. Lah pripun? Kendang jaipong di sikile niku melu obah. Jenengan pamer, dalange nyuwara terus sinden sakmene kaya apa bisu. Tapi abot lho dalang kuwi lho, Beb. Nyuwun sewu tak dalang niku abot napa enteng? Abot. Nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Nek abot arene ngomah. Ini adalah tanggung jawab. Mergo dipercaya kalian pemerintah ing Provinsi Jawa Timur, Pak DPR, aku gelem ra gelem ya kudu nindakke amanah. Abot kaya apa tak lakoni kanthi ikhlas. Nyuwun sewu, dalang itu profesi yang enteng. Kula benerke sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Nggih napa mboten? Bener lagi, cocok. Ah, ngono kok dalang abot tanggung
jawang ngono ya 100 juta ditampa. Dek, kowe ngomong aja glajra aja ngawur nyuwun sewu lho Pak Yoyo. Kowe iki bengi iki nek ora ana wayang, ora nek Pak Yoyo kowe arep melu sapa? Nyapa? Lho, kabeh iki yoga sinden tanggung jawabe Pak Yoyo. Kabeh yoga sinden tukang son iki wedi karo Pak Yoyo. Alah omonge sapa ana sitok sing ra wedi. Sapa? Iki. Ah, jajal yoga sinden tukang son kabeh oleh wedi. Jenengan wani nyentak iki perang Guntarayana, Pak. Waduh. Perange sapa kuwi? Perange Arjuna karo Prabu Anacaraka. Niwata kawaca. Nah, niwata kawaca. Wong kowe iki lho, nek ora nek Pak Yoyo, nek ora nek wayang, kuwi arep melok sapa? Bengi iki bayaran iki Pak Yoyo sing nyekel, sing gawa iki Pak Yoyo. Ya lah, jare sapa? Lho, sing bayari ya Dinas Pariwisata Budaya Jawa Timur to. Pak Yoyo itu perantara, ibaratnya koyo bank. Lho maksudnya banyak disetor ning Pak Yoyo diwenehne ning aku. Iki ra duwe berhak apa-apa. Sik, saka panitia diparingi aku to. Nggih. Upamane ora tak paringi jenengan lak ora entuk rezeki. Nyuwun Bu Kesi. Lho, wani kali Bu Kesi? Bu Kesi tak omongi, jatahe TB aja dinehne Bu Kesi. Mendhi Bu Kesi manut karo aku imam rumah tangga. Ora mungkin lho iki biyen tilasanku kok ora mungkin. Ngawu-ngawu. Sak Kesi, kok sik tau iki ra nyawang karo gedhokmu. Gantenge kaya ngono, mosok Bu Kesi cantik, suarane apik, kondang. Mosok guru entuk gemuk kaya sampean ora. Pak, kula omongi nggih. Napa? Ganteng elek niku nek rabi sing digawe ora sirahe. Lho, lha apane? Liyane. Lah. Dunia itu paham niki. Nggih, ning ndase tetep kanggo ayam. Kok nyek kowe kudune sing introspeksi iki diri iki kowe awakmu. Nyapa? Mbak Kesi wong ngantek seneng karo kowe apa ora ngilo jitokmu raimu kaya boton tah. Nggih mboten Mas. Nggih. Lah kowe kok sombong nyuwun sewu lho nek Bu Kesi kali bojo kula sing saniki nggih tebih bumi langit gitu lho Pak. Ayu bojone jenengan. Lho bojo kula nyuwun sewu titele Bu Kesi niki napa? Magister seni. Halah MSN. Bojo kula niku titele SPD MM. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sing ngomong sapa? Lah niku SPD MM sekolah pedodil mergo meteng. Oh. Jadi aku pacaran 2 wulan bojoku meteng 3 wulan. Ngene iki jenenge ora kena dienggo conto. Tapi kebersihannya patut diacungi jempol, Pak. Bersih piye? Bojo kula niku nadyanto elek nyuwun sewu le mboten sombong. Nek kemui nggih banyu aqua. Lho, bojomu lah Bu Kesi paling temui banyu pam, banyu sanyo. Bojo kula kemui banyu aqua. Raduse gawe Fanta. Lho, aduse kuwi be gawe Fanta, raupe gawe Sprite. Cawike gawe ale-ale, Pak. Dadi perang-perang dino direbung semut iki. Oh, akale ra umum, tapi legi rasane. Wis saya kojok kowe iki. Bete iki lho sak pantaran karo iki lho. Bojoku SH niki, Pak. Apa kuwi? Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Son horek niki ya. Kowe iki aja ngawur iki bengi iki danyange ning gone Mbak Lucy lho, iki malah nyepelekke. Nyapa? Lah iki Mbak Lucy bayaranmu tanggung jawabmu ning gone Mbak Lucy mbok nyek darani son horek. Aku iki muridé Mbak Yatno. Ora ndek wedi nek karo Lucy Brahman poh. Nek bengi dodol mari Mas sakniki. Lucy niku. Hah? SS nek gene awan PNS. Nek bengi nyinden nek prai nyinden dodol mari Mas. Maksudnya mari Mas ki anggerane wong lanang liwat terus mari Mas. Mari Mas. Kuwi pelecehan lha iki. Aku kok dadi Mbak Lucy ora trimo kok. Kula nggih sami dasare dagelan gundul nek kula tak bacok mawon. Ha iya. Putra daerah wilayah Ponorogo kok. Nyun sewu Mbak Lucy. Kula aturi jumeneng Mbak. Lah iki lho arep nyepelekne sampean. Malah darane kok mburi kula Lucy koyo apa sales yakut barang ngono kok. Lho ya ta potongane kaya son horek. Wow. Kaya son apa? Son horek. Wow. Bokonge nggawa kompresor. Ngenyek. Piyai sing miji apa piyai sing ayu lencir kuning yo ngene iki kok. Lencir kuning mripatmu katarak kok piye? Potongan kaya celengan Semar kaya. Ayu nggih Pak Yoyo nggih. Cantik, luwes kewes merbawani. Nyuwun sewu, selamat malam Wilujeng Dalu, Mama Lucy. Selamat malam. Pripun kabaripun Ibu? Sae. Wah, piyai kok alus ngeten nggih Pak Yoyo. Nggih. Ngene iki lho kena kanggo conto. Alus sapa? Alus itu wayangan. Dajal menu reokan, kebayak dicopok karo ngowo ngene.
Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi. Inggih Mbak Yu sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan kasuksesan panjenengan sekalian garwa lan sak kanca. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun donga pangestunipun. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara wonten wilayah Sumarata khususnya. Kami mewakili warga masyarakat Ponorogo luar biasa, merupakan suatu kehormatan. Matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih, semanten ugi kula ngaturaken panuwun dumateng Mbak Lucy Brahma. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Jawab sami-sami. Panjang yuswa. Injih. Murah rezeki. Amin pangestunipun. Apa Be? Raiku ditabrak bis saya. Kok bis saya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Sing ra ngerti unggah-ungguh ya iki. Lho, iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan, kebaya, jarik, paling gak sopan santun tetep dijogo. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggi. Iya, wis kena ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ra ngerti kaya pitik ngendhok. Lah kudune piye? Mengarep nyuwun sewu Mas Yoyo pripun tawartosipun. Karo mboten pinanggi lho Mas. Mengarep. Oh, malah mengguri. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Mbok bilih kula wonten klentunipun tembung wonten dalu menika. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalu menika. Mbah Nur. Sedaya penonton. Matur suwun. Ada kinane coplok lho, Ojo banter-banter. Lah kene iki ku yo banter-banter bayarku terus mesti kae musik ana apa mesti melu ngene. Lah kowe meneh contoh ya ngono ki wong ki mbok yo bangga di bojo kaya Mbak Lucy ngeten iki lho Mas Yoyo. Wong lanang ki nek di bojo kaya Mbak Lucy cerdas, pinter, PNS, tur gemi setiti. Lho, bojomu mbok yo kaya Mbak Lucy ditukokne gelang ngene iki lho. Tenan bojo lemu kuwi ora diingoni ya panggah gede segede. Bukesi ku mbiyen cuwi dirabi karo Mas Cahya Kuntadi ayem ya awake seger. Kuwi tengere iki ayem. Ayem apa? Loh, jangan melihat dari fisiknya peh diopeni terus ayem. Justru ngaten iki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing tekok bojone. Lho kok iso tekok lho? Mesti dhuwit dul dikene kabeh. Iya toh? Lho iya. Entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikene kabeh. Mulane wong wedok rusak mergo panganan apa wae ditukoni. Awake koyo ngene iki. Lho ngono kuwi tengere wong lanang sing gelem moyakne wong wedok gendeng. Pokoke Pak Cahya kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing dicaosi. Ora kaya kowe. Rupane kaya gembok. Idoni Mbak Idoni. Bojone dope mati sisih. Apane dope? Mati sisih. Mas aku bojoku PC lho piye kaya mati sisih. Gila. Rumangsane kowe iki suwaning Ponorogo arep ngaturke apa kok malah padu ae. Lho kowe lho sing marai ngaturne apa? Ayo mari jenengan maringi napa kagem warga Ponorogo Nggih sing apal lah Mbak Lucy. ning joget wis akeh sing iso. Pancen nyanyi wah wis ngerti. Budange Mbak Lucy iki jaman biyen penyanyi anu Pak orkes. Lagunya begitu nyanyi patang lagu kena gembangun omah Pak. Loh, kok iso ngono? Tenan sing ngantem boto, semen, pasir. Wes Kowe aja meneh dadi bener piyai mriki niku seniman banyak hebat. banyak konco-konco dalang ramu sing dipancani Mbah Tyatno dan kawan-kawan. Di sini juga ada campur sari kondang. Betul. Dulu pimpinannya Pak Mantor Pak Wabub. Oh, piyai kene pinter nyanyi kabeh. Wah hebat luar biasa. Niki nggih asline nggih mriki niki. Oh, asli putra daerah Sumarata nggih. Jadi Pak Cahya tadi juga bener dawuh Bu Kesi kuwantuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Nggih. Tapi karena bojone Pak Yoyok neh, Nggih, Mbak betul. Silvi blidru akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjine kali Mbak Esi ya. Nggih, Mah ya. Mbak Esi janjine somben lek wayangan lagi di Ponorogo nekakne Mbak Silvi, Mami Lucy kalih kula. Lah kowe melok sapa? Melu sapa? Melok sapa kowe? Aku mah di Pak Yoyok ditelepon dari provinsi. Aku yo karo TB. Lah kowe rene Aku karo Mama Lucy wis jelas ning alun-alun Ponorogo karo jenengan. Oh jelas.
Jelas. Sesuai janjine Pak Bupati. Tiwas bunyal banyol ora cetha iki melu sapa. Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Ya iya. Sampean? Aku mah malu. Wayu pimpinane EO nih. Lho aku mbok telepon lho mau. Lho. Lah ngomong B tanggal 11 ning Ponorogo wayangan Mas Yoyo. Sopo kuwi? Lho, kowe ditelepon piye karo Malusi? Aku ra ndek nomor teleponmu kok. Lho, sing telepon aku sapa? Lah mbok aku yo ora duwe nomormu kok. Telepone piye? Telepone B tanggal 11 wayangan ning Sumarata dalange Pak Yoyo Pak Cahyo Kuntadi. Lho, kowe kan ora kon dagel, kowe iki kon nonton Pak Yoyo karo Mama Lucy. Lho, kon delok to? Kon delok. Lan delok kok jari aneh lho. Sopo sih? Lah wis salah alamat ya ngono tegese. Jadi ngeten. Ngeten. Iki kan awake dhewe sing genah to. Terus iki ben medun. Wong kowe ra genah. Ora genah. Medhun ora apa-apa. Lah ora apa-apa aku tok kene silaturahmi karo Mas Yoyo Mas ya. Nggih, anggere pas lahir batin jenenge entuk ijo rezeki mangke. Tenang ya, Pak. Nggih. Dijoli tenang. Dijoli. Sumpah. Nggih. Matone kelas lahir batin lho nggih. Nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu dhuwit. Upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia niku ya rezeki. Ngoten. Mosok 700 ora metu belas, Pak. Lho, Ya. sing jenenge rezeki lah ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono kuwi. Lah leres rezeki ku derajat pangkat jodoh rezeki patilan nomor kuwi sing ngatur kok nomor barang. sing ngatur Gusti Allah nggih Pak nggih. Wis muga-muga entuk ganti. Amin amin. Spesial iki karo Mas Ayu ditunjukkan spesialis yang lain. Apa Mbak? Nyanyi wis kulino. Nari wis kulino. Dajal ketoprakan. Iya, setengah ramban ya. Ya setengah ramban tok. Siti tak pramen wae. Iki juga tak aturne salam kagem Kyai Sumarata kabeh sedaya. Mugi tansah panjang yuswa matur sembah nuwun rawuhipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, Sinten menika? fan club Mas Yoyo Caksi Lovers, Rusi Brahman fan club, Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, pancen penggemare akeh kok ya Bi ya. Heeh, lakone apa ketoprake? Nyuwun lakon apa, Pak? Derek jenengan. Nggih. Pun niki anu mawon, jenengan niki role kurang setunggal Napa? dadi damar wulan. Ojo aku ora sampean, aku tak ngentongi ae. Ora iso ngentongi. Iso wis kulino ya. Lakone anu wae, Mas. Lakone wes. Anu apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang. Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Iya. Ki Roro Jonggrang kuwi Pake Prabu Piccolo kan dipateni karo Kupolo. Ya Kupolo. Kupolo koyo merek sepatu wae. Ayo, lakone yo. Kowe dadi apa, Be? Apa? Kowe dadi apa? Bandung Bondowoso. Oh ya, kowe dadi sing nanggap. Jin iki dadi Roro Jonggrang. Jine iki kuwono. Rupane gundul. Oh ya, Jimmy. Ayo. Sampeyan rasan-rasan sik mergo Pake dipateni arep males karo Bandung Bondowoso. Aku ra rasan karo sapa? Dhewean. Mudoroso. Mudoroso terus aku teko, sampeyan ngerangkul aku terus nyambung aku tapi aku kaya gelem ngono. Kowe gabuk mau apa lho? Bandung ya ora iso. Musuhan awake dhewe kok. Ngambung idone ya. Oh, biar. Bandung kok didoni kaya. Yuk, duduk. Jagat katon peteng dedet. Wis tumekaning pati. Nanging titenono. Legowo nrimo iki sing kedadian ana ing papan makene. Tatuk-tatuk iki masamu bakul bakso apa piye? Ndandangi kentongan. Kentongan ku dandani Mbak iki Jograng iki ben ngomong sing. Jograng, aku sing teko Jograng.
jonggrang. Guyu iso arang-arang lho. Brang. Tak sengaja teko ning papan kene aku kangen karo kowe. Kathokmu isih tak simpen jonggrang. Mosok langsung kaya ngono. Jonggrang apa futsal? Kula niku kedane kali jonggrang mergo nyimpen iki lho, Pak. Coba to sah banget ukurane. Bandung Bondowoso. Jonggrang. Iki bandunge kocok. Nyapa kowe ku? Ora nek bandung kadangku masa semono gedhe. Yo gundul, wajah teman-teman sikilmu yo keliru. Lho, bolongane kurang siji. Iki dadi buntut to. Buntut mbahmu kono. Iki yo sikil, kiku kok. Wah, yo. Dong, juk bandung kok kathah dhisik. Jonggrang. Jonggrang. Sepet-sepet saune mentah diempet-empet saya ora betah. Aku teko ning papan kene tulung ladenono katresnanku ya jonggrang. Wong ora ngilo karo gitoke dhewe. Nyapa? Sutik nyawang rupamu Bandung. Apa aku kurang elek? Kurang bagus aku. Kurang lagi kurang elek Pak panjenengan. Dadi wong lanang aja sok kegeden rumangsa. Sendro Pak, sendro Pak. Apa? Iki lho sendro iki. Wah. Sendro gamelan kalau aku jago karo Mardi iki kok ganggu. Jenengmu sapa? Tak gandrung bengi iki gelem ora gelem. Kowe jonggrang. Rukun Islam. Gandrung kok pelinge piro? Ora oleh kuwi. Sing roman-roman kan akeh. Kareku ben iso mualaf lho Pak Dene. Sinebut pahlawan putri. Alah bocah kok ayune kaya ngene ayo panutan. Bandung aja kurang ajar. Alah pertama terus salam Si kuning mustika tuban. Aja kaya ngono Bandung, aja kaya ngono Bandung. Kurang ajar. Terus aku bakal Pindah. alah mojo kaya pitik jago arep babon efek terus akhirnya plek gitu. Rasane kene kok Bandung. Aku tresno karo kowe wong ayu. Masuk kukute jagat aku ora bakal nampa katresnanmu Bandung. Sopo iki? Mbenmu iki. Biomban. Aduh, kangen karo kowe Biomban. Bandungnya beragas men to. Kangen kali mbane, Pak. Putra Kanjeng Sirolawe. Ayo ilinga Bandung. Apa dadi? Aku ora bakal nampa katresnanmu. Sampeyan imut Bandung. Bengi-bengi njaluk ngemut. Bandung budek. Lah ngomong apa? Emot. Oh, emot. Emot ki eling. Oh iya. Waktuku kecil aku tak tahu yang mengenai. Aku kira pentil, aku sentil gak tahu nyapen. Alah, wis gelem gue. Aku balik arep berpoi. Juga aku ya kesetrum loh. Deprang kumpo Jonegoro. Manut to yo wong ayu. Mau Bandung. Upama kowe kelakon dadi bojoku kowe bakal nyuwun apa? Yo 6 bulan. Ya Muhammad kowe iki. Ora ora jogral galak men kaya bimok. Mas ya wadon ora jogral ya pendekar pegel ora ati bapakku mbok pateni. Dendam kowe. Dendam aku. Alah dendam kuwi bapak wis tuwa ya wis kena asma. Wong mati saiki entuk beras akeh. Wis Bandung iki. Bandung Bojonegoro. Mah Bandung mah. Bebel. Iya, diklek bom iki bebel. Wiratmo. Wah. Iki lho. Karena si amit aku ayu-ayu. Bandung Bondowoso wis ora sambok terus nenekmu ngalem bono aku. Wekasan. Aku metuku kapan? Sik urung aku duwe beban sik. Durung.
ora ndang metu-metu. Iki sing gandrung sik ora njaluk serono. Kok kowe anu man. Kuwi dapukmu iki lho apa, Ndro? Kula buta e. Ora ndang dikon metu-metu. Ayo, Pak buta. Buta aku njuk bebono sik. Wekasan sriwune kuku. Wis ora sambok terus nelek wong ngalem nelek menggandrung aku Bandung. Dadi kusumane bangsa. Kowe pancen nyoto-nyoto tresno pengen ngepek bojo aku tenan. Tak rewangi pecahin dodo utahe ludiro aku tresno karo kowe. Ngono ya Bandung. Pancen nyoto-nyoto kowe pengen ngepek garwa aku duwe bebono. Kowe iso minangkani apa ora? Bebonomu apa wong ayu? Ngono ya Bandung. Heeh. Aku gawekno anak cacahe 1000 Bandung. Anak 1000. Candi kok anak. Alah, limoe dengkul seyek kok apa boleh. Kaya ya manten pertama kaya wah ngene iki. Limoe dengkul geder kabeh. Jaluk apa kowe? Nyuwun mbok gaweke candi cacahe 1000 ananging sadurunge para esok candi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo buktekno kowe iso apa ora? Bakal tak turuti penjalukmu. Coba buktekno Bandung ayo. Piye? Toprak kok srepet nyeluk yo deng tang tang deng tang tang deng. Bocoran ya. Padang karet tolok ukur kerawitan lho kok kleru lho. Mo nem lho. Dhuwuren ra penak ora antep malah. Sing kaya biasane lho, kula apa to? Aja niru lambiku. Deng teng teng deng dong dong deng ngono. Deng. Ora gawe cangkem iki dituthuk. Hah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqa aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kopat kapit setan ora doyan demit ora ndulit. Peso mlengkung jenenge arit. Sendok mie jenenge supit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin setan pripayan mutu aku Bandung Bondowoso. Ayo, gedrune. Jin setan pripayan mutu met. Mutu. Telat. Aku wis metu wis metu. Metu ya? Ya, nek. Setan layak dolan demit orang demit. Demit. Jine matane picek tenane. Dalan ngambane sampe ngeraki wong apa. Wae jawu. Tok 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 tok. Astagfirullahaladzim. Ijin kok kaya ngono apike. Lah niki ngangge songkok. Mpun malap. Jin wayah dawuh. Bun ninjang dedawah sonten kula benjang derek sinten. Dengan pelamaran kok piye? Aku njaluk tulung ya, Jin. Tulung apa ya? Calon bojoku gelem dadi bojoku nek njaluk candi akeh 1000 ning suwengi kudu dadi. Aku rak matur karo Gustiku Jim sing paling ketuane Jim. Sanggup ora, Jim? Sanggup ketua Jim? Nah. Ketua Jim. Oh, yang goreng ini ketua Jim toh? Ketua Jim. Ya ampun, Jim. Ketua Jim malah ngiler piye kowe? Mas, malah ngentek anggaran iki. Waduh dawuh, panjenengan damel iki napa ndoro? Gaweno candi cacahe 1000, Jin. Oh, mengenai ngoten kula iki kudu dadi. Kula serahake ndoro, wilahe kaya ngene. Tadi. Sesek, dongamu iki piye? Omonganmu ora cetha belas to. Ya wong Jim iki untune metu ya ora jelas to, Pak. Pak iki kok goblok. Kowe ora tau ndelok Jim kuwi apa?
Aku lho ndek situs gym. Ora tau duwe aplikasi gym iki apa. Welake kae balae aku ya lo ya ya. Iya. Goreng. Lanjut coba yuk, tayo. Ja! Iki pitike di tangan kiri gitu. Suara pitik kiri breng itu. Lah kan para esuk sembarang. Pokoknya suara pitik derok. Wes rampung kok durung? Sampun derok. Wes rampung. Joglang. Sawangan iki joglang. Candi Sewu wis dadi. Delengen ana sing Sinar Jaya, Apotek, Surya Mat. Pinggir gue candine apik-apik kuwi ana sing iki ruko cuk. Jagep candi. Kuwi tenanan. Wis hitungan. Iki sisa minangkane apa sing dadi panyuwunku? 1000 candi wis dadi. Coba tak hitungi ya Bandung. 1, 2, 3, 4, 5 kae cacahe ana 500. 500 sing sebelah kono. 1, 2, 3, 4, 5 cacahe ana 2000. Keluwen. Lah Jalan 1000 kira gawe ku 1000. Oh, 1000 ta? 1, 2, 3, 4, 5 3000. Mosok punjul. Kok sugih men ya? 1, 2, 3, 4. Ya, cacahe ana 400. 900. Iki hitungan. 400 berarti 900. Iki ana 50 Bandung lho. 50 iki sing Iki iki. 50. Iki ana 40. 50. Ora ning Piro iki? ora ning Piro iki? 49. 49. Wah, marai iki lho candi gedhe dhewe ngentekno bahan iki. Jadi kurang 1000 Bandung. Jadi gede candine. Wah, Bahan entek akhire. bahan entek gawe iki. Bandung wis ora usah ngindo kowe. Tegese kowe ora iso minangkani apa sing ndak suwun Bandung. Kanggo jangkeping 1000 candi ora ana liya, ya mung kowe. Ae. Gareng roko. Gayamu koyo ngono, lha iki patung to ki. Rasane iki lho. Kon Pak. Loro candi 1000 loro joglang pun dados. Pun dados ya. Nah, aku ijazah dadi buta ora? Engko sing kok metu. Bodolan metu neh kowe. Niki diatur nembak Satu lagu Mbak Lucy Brahman, monggo derek jenengan. Rene. Kurang ajar iki nek omahku dhewe kok kowe dulak-dulak pipiku. Isin aku didelok tangga-tanggaku iki. Kowe jenenge resopan ra ngajari karo aku. Kok dulak-dulak bokol bareng. ora wambung pisan kowe. Mbak, keprungan gini iki lho, keprungan gini iki. Pun. Aja. Niki ngeten Mbak Lucy. Sing rame nyuwune. Nggih. Niki nuwun sewu kula wasurin dari Bumdes Ma Kecamatan Kauman. Permintaan tembang Lintang Asmoro atau Tombo Kangen. Dari Bapak Pak Camat Kauman, Pak Tony Kristiawan. Terima kasih. Pak, Lintang Asmoro niki musik ya, Pak. Napa saged? Lho gamelane apa-apa iso. Sing nembang karo iso apa ora. Lho, musik kok Pak niki. Lho, nek kula saged to, Pak. Piye to? Lulusan Indonesia mencari berkat mosok ra iso. Bakat. Niki. Niki saged Lintang Asmoro? Saged. Oke, Lintang Asmoro. Wah, iya Sing lanang jenengan to Mas TB? Nggih. Oke. Pun to. Monggo dipun aturaken Lintang Asmoro. Sekalian. Sia
sembah nuwun. Wah, larase jenengan pawedit, Pak. Nggih, ajeng kados mekaten. Semarang, Pak niki. Nggih, meh. Meh nggih. Wah, ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng keluarga besar saking Taman Budaya Jawa Timur di Surabaya. Nggih. Mas Bambang DS dan kawan-kawan ngaturaken panuwun. Insyaallah benjang dipun lajengaken dengan event yang sama nenggih Festival Budaya Mataraman wonten ing Ponorogo. Ning wilayahipun dereng dipun temtokaken tanggal selangkung Oktober Mas Titi. Oh nggih, siap. Nah, lah kangge gemene wekdal mangke kalajengaken wonten ing goro-goro nggih Mas. Siap. Nah, kula tak mbacutne gelaring crita. Monggo. Sugeng lenggah dumateng para pamirsa sedaya. Nyuwun pangestu panjurung dumateng Bapa